repote dadi pedagang, salate dikawe gampang, apa maning dagangane laris, durung salat ngakune salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Repote dadi bakul ngomong salah ngakune betul, apa maning dagangane laris, pelem kecut ngakune salatullah salamullah. Terkadang lali, apa maning wayahe tandur, salate diundur salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salu ala Nabi Muhammad. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Sepindah mali subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar illa billahil aliyyil azim. Pingin urip mulya kudune gelem karya, urip pancen angel kudune ra usah ngo Venekus plus ki ketenger niku lagu jaman tahun 70. Jane si asline copo dona langsa jamane. Nah, teganti nang nyong. Salek nyong moh lah jamane jaman rekoso. Muga-muga jamane jaman sing makmur nggih, Bu. Maka kula ganti pengen urip mulya kudune kelamakarya, urip pancen angel kudune ra usah ngomel, ati kudu tentrem nyambut gawe karo iya seneng. Ulat ojo peteng nek dikongkon yo sing temen, lah apa to kanca ati kerep loro ragelem rekoso mbudidaya, pancen kabeh padha pingin urip mulya wiwitan rekoso pancen nyata. Teng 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 yen pengen mulya urip ning donya gelem